Faktane kita nih sebagai seorang pemula, kreator pemula ki gampang banget ya pengen nyerah. Aku wis wegah gawe konten, aku wis aras-arasan upload, aku wis kentekan ide-ide. Kuwi sejatine para pemula-pemula kreator sing mental sing urung kuat. Wedi dihujat, wedi diomongne, wedi dirasani tonggo, wedi dijauhi teman-teman. Kuwi faktane, guys. Kita sebagai pemula ki. Apa nek awake dhewe urung duwe penghasilan dari berkaryane awake dhewe kuwi? Banyak sangat ujiane. Diremehne uwong, direndahne uwong. Tapi itu jangan jadikan suatu alasan awake dhewe menyerah. Tetap berjuang terus no, awake dhewe berjuang dari seorang pemula sampai kita berhasil, sampai tujuan apa yang kita dapatkan. Itu hal pertama yang wajib kita lakukan sebagai seorang pemula. Bukannya akan down, bukannya pasrah, bukannya nyerah. Wis salah, guys. Jadi kanggo kalian semua sing pemula-pemula kaya awake dhewe ngene iki, ayo tetep berjuang, ayo tetep gawe konten. Ojo enek libur nggawe konten. Gawean konten ki sebagai hobi.